Kakang Prayoga, monggo Yayi Prabu, kula dherekaken monggo, monggo. Kakang Remban, ayo Sukesi. Monggo Rama. Sajae kali mandek-mandekke, meden-medeni. Sastra Jendra ki ngelmu piningit malati. Alah bel. Ora ngandel. Kok kepengin ngrungok kewejangan becik ora entuk. Ya, najare ora entuk nyedak nang sanggarep pamujan ayah. Nginjen ngrungokke kok njaba moksa ra krungu. Yayi Prabu, punten timbalanke kadhawuh Kakang Remban lawan Sironini Dewi Sukesi. Wonten timbalan iki kadhawuh Remban. Yayi Prabu sak sampunipun dinten menika papan prayogi sarta sedayanipun. Upar ngganing sesaji sampun samapta. Dinten menika monggo kula dherekaken nyenjupun dhumateng pangwaosing Gusti sumawana kula aturi midhangetaken dadosa pengeling-eling paduka Yayi Prabu. Pinurwa murwing hangga samadhi maladi ning manjing jroning alam luyut wus piyak warana mengkaraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa tanana kang rinaos muhung teketeking jejantung sawang rena jroning gesang sang atma lir anyana lir tumetesing tirta pawitra sang begawan Wisrawa murwani medhar suraosing aji sastra Jendra ayuning ngrat pangruwating diyu sastra cetha paripurning mangsit
arum swarane ruruh pasmane wijang pamedhare mardawa basa basane kadewatan darbe daya hayong hayem hayu nikmat mupangat satata nitya mangkono purbaning kawasa yen Cinandra yayah tumete sing toya bun marentul ing patra wening lir barlian sesulak padang kadya purnamaning tanggal Hong Astungkara sidham arah hayu kang rahayu ing budi satuhune ing kono ora ana apa-apa kang ana iku yektine dudu kabeh muhung makumpuling panca skandha tegese manunggaling watak limang prakara bumi geni banyu angin kang kawengku dening swasana kang agal dadya wewadah wadak kang aos dadya maya limang prakara kang sawiji-wiji sayekti daya dinayan urip ing uripan bumi wadahe urip geni kang kinuripan banyu dayaning urip angin wujuding urip swasana kang nguripi kalamun mengkono banjur ana dumadining urip wenang sinebut sang akwaya tegese urip kang sifat loro wenang sinebut sang mantranaya tegese dumadi karana rasaning pangesti wenang sinebut sang karma tegese makarti wenang sinebut tri aksara tegese manunggaling trimurti wenang sinebut jati wasesa tegese kinarya warana jati ning kawasa manjing jroning buwana geter obah saka daya ubenging jagat kaprawasa kodrating bumi satemah kumaringet babar pakarti sinebat kusala karma tegese pakarti hayu sansaya lawas ketaman wataking jagat sansaya katarungku pakarti ning dudu ruwate muhung karana ning awas lan eling senadyan to hina tan antuk kamulyan maksih beja kalamun tinitah menungsa jroning kono maksih bisa tetulung diri sarana mangun watak utama limang perkara rila sabar temen narima lan budi luhur ngambah marga hayu panca paramita ngrasuk jatining paugraning urip kang sinebut panembah budi dharma tapa brata lan marsudi hambek kautaman rasaning pamertobat sinartan tulusing budi dharma iku margane ruwat saking sakeh sangsaya eling marang sangkan paraning dumadi sedya bali marang mulanira purwanira sekawit sira pepaes raseksa wujuding buta nalika kauripan ing uni demen siya mangsa daging rahayune sira mengku budi susila kagawa saka maksih tedhaking jawata linuwih raseksa iku candrane sang Raditya urupe panas nanging nguripi sagung dumadi katarungku dening karma bumi tegese keblandang endahing kahanan kongsi kerem lan kesengsem marang bebandaning jagat rahayu dene sira caket lan sulasaning weda suci kawasa mengku susila dharmika yaiku kang entas panandhangira lelantaran pamotaing atmajanira sekaring kedaton Nini Dewi Sukesi ingkang ketela darbi gegayuhan kang luhur karna jinara trusing rasa padhang trawangan jagating Sang Prabu Supali lir tenggapi sang kapurnaman soroting batin sumirat narata saraduning raga sakala ruwat wadhang raseksa dadya bagus pideksa Sang Prabu Supali
Peremban. Boten nyono Kakang. Enteng badan kula. Rumaos kula raosing badan kula menika kados-kados sampun benten kaliyan kala wawuhan kala wingi. Kala wingi-wingi menika badan kula menika awrat raosipun pegel sedaya. Sareng sak mangke menika sampun ical. Pegel linu ngelu sampun boten wonten. Enteng sampe sak nalika. Piye niki? Bapakmu piye? Rama, Piye? sak mangke paduka Kanjeng Rama Prabu sampun bagus. Piye? Bagus. Inggih Rama, Bagus tenan. inggih. Iki upama bapakmu golek meneh piye? Sampun kados ngaten eman-eman Rama. Eman-eman piye? Boten kedah mekaten kedah muji syukur ngersanipun Gusti. Paduka Kanjeng Rama sampun war saking penandang. Ya wis saking panyuwun kula dumateng Gusti lantaran Sang Begawan Wisrawa. Iya. Duh. Kakang Perban kula ngaturaken panuwun ing tanpa upami, Kakang. Sampun ngaturaken panuwun dhateng kula mangke mindak klentu. Klentu dos pundi? Ngaturaken panuwun kemawon dumateng Gusti ingkang ngakarya jagat. Kula namung kinarya lantaran. Piyayi Landa Pasara ngantek kebangetan. Arep ngaturke penuwun kok sida ora kebeneran. Nggih. Mugi-mugi kemawon. Dene menapa ingkang kula sandhang menika saged lestantun. Inggih, Yayi Prabu. Kacarita ingkang katarimah nampi Sastra Jedrayu ningrat ruwat wujuding araseksa saged dados bagus. Amung rikala semono ingkang nindakaken culika dereng winanci nanging kepengin ngerti nanging carane nganggo nyolong ngrungokake kesanglating daya pengari bawa ilang kebagusane Sukesa dadi buta wujude. Sesembahan kula Rama kados pundi gesang kula Rama. Rama piye? Bak apa? Aku ora duwe anak. Rupane kaya dapurmu kuwi. Aduh. Rama. Kula ingkang putra. Putra saka ngendi? Anakku ki mung Sukesi karo Sukesa. Lah inggih kula menika pun Sukesa. Lho, kowe kuwi Sukesa? Inggih Rama. Kepiye lah? Kakang Perban, kados pundi? Menika dos pundi? Lah kok malah Sukesa ingkang rumiyin bagus dados araseksa. Menika kados pundi? Kala wau kula sampun paring dawuh. Ngelmu menika mboten kenging kinaya ngapa jadaya-daya. Sedaya menika kedah mawi sarana lan mboten kenging kinayuh kanthi ngangsa utawi adrenging nafsu. Lah menawi adreng nafsunipun milanipun ical kebagusanipun wujud dados araseksa menika kesiku saking keparinging Gusti. Lah tenan to. Sukesa wonten dawuh Rama. Kaya ngono kuwi wong kene nyepelekke karo wong tuwa. Rumangsamu ngelmu kuwi mbok anggap sepele ngono to. Jroning batinmu mesti kowe ora percaya. Ngelmu kuwi ngendikane Sang Adi Penemban angele malah nek wis
ngelmu. Saangel-angele wong golek ngelmu kuwi isih angel sing nindakake. Nek kowe wis entuk ngelmu, nek wis ketemu arep mbok apa? Ayo. Yen ora mbok tindakake ning bebrayan, sineksen wong akeh, ngelmu ku ora ana gunane ngebak-baki pikiran, sisip sembire ya ilang, kebagusamu kaya rupamu saiki. Mudeng kowe. Inggih Rama. Nah, lajeng menika kados pundi? Inggih. Sukesa wonten dawuh peremban, trimakna ya nggih. Wis trimakna. Nadyan to wujudmu kuwi ra seksa nanging gedhekno dharmamu momongo marang sagung dumadi tresna asih marang sasama. Nadyan to kuwi buta mung mandhekana wujud, atimu aja nganggo ati ning buta. Kowe aja jeneng Sukesa tak paringi tetenger Raden Prahasta. Dan sak sampunipun kados pundi malih badhe kula tampi dawuh pangandikanipun Sang Adi Penemban. Nadyan wujud kula sampun kados mekaten, kula kedah nindakaken darmaning gesang kula. Iya. Kinantenan pasrah panengsaning Gusti Kakang akarya jagat. Sira kudu eling urip kowe mau diutus kelawan Gusti sing gawe urip. Didhawuhi ngapa kon nindakake kewajiban murid manut kelawan kodratmu nalika kowe urip. Nadyan wujudmu ra seksa nanging mandhekana wujud nanging batinmu nganggo bebudening kasatriyan. Rehning sira iku mau tedhak ing Narendra. Inggih Peremban. Badhe kula istakaken. Ya wis Prasna wonten dawuh wis tindakno dharmane uripmu nggih. Wanodya Ayutama ngambar aruming kusuma wadana nawang sasiri sedeng purnama sidi wadya kengis pindha ratit Latinyo manggis karengat Kakang Peremban wonten timbalan ingkang adhewuh. Nah, sedayanipun sampun dipun pinangkani dening Kakang Peremban kalebet jambu mangri sampun sirna lan paduka saged medharaken suraosing Sastra Jendrahayu ningrat pangruwating diyu. Lah sakmangke sumangga anggen paduka paring dawuh kaliyan ingkang putrapun Sukesi benjang menapa anggenipun kaboyong kundur dumateng negari Lokapala kadhawuhaken kelawan ingkang putrapun Donapati kula namung Semarang keparing paduka sumangga kula aturi paring dawuh.